kowel ini nasi saking wedhus kacang, wedhus kibas, saged wedhus kacang juga. Wasani ulang untuk umur 2 tahun, lanjut 3 tahun minat dipilih satu untuk. Wasani ulang hewan kowel minat berkori sapi. Wata jiulan nyukupi opor badan atau siji unta mangsa badan saling kudu lahir. Terangnya kata mungkin batas kali pertemuan. Pertama kurban. Kurban niku kan secara bahasa artinya dekat, artinya korba ya, artinya dekat. Nah, dekat niki karena apa? Karena ibadah kurban itu ibadah sing kangge mendekatkan diri dumateng Allah. Niku disebut kurban. Sing tenggene kitab-kitab fikih resmine niku nyebute udhiyah. Udhiyah niku sembelihan Idul Adha. Wis kapan niku. Karena sembelihan itu secara umum sajane dzabaih. Hewan disembelih. Kapan-kapan iku mek sebutannya dzabahu utawa dzabaih jamaah. Tapi nek khusus disembelih tenggene tanggal 11 Zulhijjah sebutannya khusus niku udhiyah. Jamaah adhiyah. Nah, sebagaimana pun kita ngertosi bahwa ibadah kurban itu kan secara kesejarahan niku saking Nabi Ibrahim nyembelih Nabi Ismail. Tapi lek jenengan urut malih niku ngantos Nabi Adam. Ngantos Nabi Adam. Nabi Adam niku nanti diparingi wahyu Allah, perintah Allah kangge nguji putrane. Ini ku Qabil kali Habil. Sing wekdal niku royokan Iklimah. Iklimah niku anak sing ayu. Sehingga secara perjodohan karena wekdal niku dereng enten menungso liyane. Maka cara jodono kelahiran pertama dijodono karo kelahiran sing kedua, nonton. Mergo Ibu Hawa, Mbah Hawa niku sekali lahir niku kembar lanang wedok. Sekali lahir kembar lanang wedok. Kelahiran pertama niku Qabil kali Iklimah. Qabil buatan, Iklimah yo wayu. Kelahiran kedua niku Habil sing lanang, sing estri Labuda. Nah sing niki rodok ganteng kalau rodok ayu ngono to. Nek sing pertama wau wonten karo wayu. Pas wancine pun mancik balik mancik dewasa, masing-masing diparingi pendamelan. Sing Qabil mase niku diparingi kebon. Kongkon tandur-tandur. Sing Habil adike dikei peternakan. Nggih, wedhus sak pinunggalan. Pun gede-gede wancine nikah. Karena wekdal niku dereng enten menungso liyane, mboten mungkin Nabi Adam besanan karo liyane, mboten mungkin wong gak ono liyane. Maka carane ngerabekno supaya berkembang biak kelahiran pertama niki sebutannya tasik mahram. Sehingga Qabil kali Iklimah niki kakang adi mboten nangsa dinikahne, mergo sak kelahiran, sak rahim. Satu masa kelahiran. Nah, oleh wekdal niku kelahiran pertama dirabekno dinikahno kali kelahiran kedua. Sehingga silang Qabil sing lahir pertama dinikahno karo Labuda sing lahir kedua. Semanten ugi Iklimah sing kelahiran pertama nanti dinikahkan kali Habil sing kelahiran kedua. Niku perintahe. Sakderenge niku Pak, sakderenge niku enten malih crita malih.
pas Kanjeng Nabi Adam niku pikantuk perintah ngoten niku mboten langsung disampaikan ten Qabil Habil. Kali putra-putrane mboten. Awale niku disampaikan ten ngene garwane Ibu Hawa. Dek, aku mang oleh wahyu. Wahyu apa? Wis wayahe awak dhewe ngrabekno arek-arek. Oh iya wis pancen wayahe wis gedhe. Lah terus yo napa dawuhe Allah, wahyune Allah. Perintahe nek jek sak kelayuran iku jek sak mahram, gak oleh dinikahno. Oleh niku ngrabekno silang Qabil karo Iklima, Qabil kali Labuda, Habil kali Iklima. Nah awali ten riwayat niki lho. Niku Ibu Hawa mboten setuju, yo ora iso. Yo mestine jenenge Allah ndadekno sak kelahiran iku yo wis sak jodoh. Mestine ke satu kelahiran yo sak jodoh, yo berarti Qabil karo Iklima, Labuda yo karo Habil, yo mestine ngono. Lho tapi iki dawuhe Allah, sampeyan pancen wong lanang menangan. Ngono, wong wedok lek kadung muring-muring, Pak. Terus Nabi Adam niku keceplosan matur ngeten. Halah sampean manut ae lho wong ya anak iku benihe saka wong lanang. Wong wedok niku namung wadah. Benihe saka wong lanang. Nah Ibu Hawa mboten trima, ya ora iso, ya benihe ya urunan. Aku ya melu urun ora sampean tok. Iku ya benihku barang lho. Ya apa nek saiki diuji. Nah niku Pak akhire dadi ujian. Ya apa nek diuji? Benihe wong lanang utawa benihe sing wedok sing asline iso ndadekno anak iku. Wah akhire dhewe-dhewe Pak ngadokno sayembara. Wis ngene ae. Ayo benihe awak dhewe dideleh nang cara saniki kendi. Dideleh nang kendi. Benihku tak tekek nang kendi tak tulisi sampean yo wadana kendi tulisana. Ayo dinteni 9 wulan. Kendine endi sing dadi dintosi. Niku karena keprocut niku wau. Akhirnya terus Nabi Adam ngadahi ten kendi, bawa ten kendi dintosi. Dilalah gadhe Nabi Adam 9 wulan dibuka kendine dadi anak. Benihe Nabi Adam, manine spermae Nabi Adam dadi anak. Digendong lho. Iki buktine nek anak iku saking benihe wong lanang. Terus diparingi asma Fis. Sak yak sak. Nabi Fis. Mboten sis, mboten Fis. Sing kendine Ibu Hawa dibuka, Basim Pak. Mambu basin lho, ngene sampean basin. Lan dibuak kono. Lang dibuak kono. Nesu Bu Hawa. Kalah sayembara. Dibeto ten hutan. Malih ceritane rada melenceng niki, Pak. Duwa soalé Pak niki ben hubungno antara korban. Sebab napa? Mungkin dadi kali pertemuan. Dibeto ten hutan badhe diguak ketemu iblis. Iblis itu pancen kan visi dan misi utamanya nggih pengen nyemplungno menungso saakeh-akehe nang neraka, ngajak saakeh-akehe menungso nang neraka. Ajane misine kan ngono. Lho, lapo Bu Hawa kok nangis? Aku mari sayembara karo Nabi Adam kalah. Benihe Nabi Adam dadi anak kok dadi basin. Kabeh tak buah lho. Sampeyan gelem ta nek benihe sampeyan iki tak dadekno anak. Lho, apa iso? Ya iso. Ya iso. Lho, mosok iso? Ya iso. Sekene tak gawekno kene. Gawekno, Pak. Wis akhire kendi diserahno iblis, diwenehi benihe iblis. Dadi anak, Pak. Diparingno ten ngene Guwa. Nipun jenengan beto ten ngene Nabi Adam dudono nek wis sampeyan iku dadi anak. Digendong Pak. Lho, nggonku dadi anak Nabi Adam lho. Manglak basin sih. Iya, tapi saiki wis dadi anak. Rodok telat. Ora iso.
Ya apa iki? Kok padha dadi anake ra mungkin iki. Akhire malaikat Jibril mandhap disanjani. Iku ngono duduk anake benihe Nabi benihe Ibu Ha. Iku ngono benihe Iblis patenono. Dadi mala bocah iku engko. Lah Nabi Adam jenenge menungso ndelok bayi mentolo Pak jenengan Pak. Ora mentolo bayi senajan tebayine iblis, jek bayi kan ya lucu, Pak. Aduh gak mentolo. Wis tak ramut ae. Engko nek gedhe tak pateni, ngenteni rada gedhe rada mentolo. Jek cilik gak mentolo. Wis dielingno kali malaikat Jibril, wis tak elingno lho ya sampean. Nek gak dipateni arek iki gedhene dadi molo. Ya rada gedhe ae aja sakmene, mesakne wong gak salah apa-apa ya wis sak karepe sampean sing nglaksanakne aku nggur nyampe notok. Diramut Pak, dilalah Nabi Seth sing benihe putrane Nabi Adam asli kali sing benihe iblis iku lahire mewirip. Padha gantenge, padha putihe. Sehingga Nabi Adam nimbali Seth noleh karo Pak. Loh kok noleh karo iki sing anakku sing asli endi? Wis gedhe mau persis wis kaya kembar siam. Wis ra iso dibedakno. Waduh iki ya apa iki? Akhire matur penggene Allah, "Yok napa niki malaikat Jibril turun biyen wis tak kandhani." Patenono ket mulai cilik saiki lho sampeyan ra iso bedakno. Ayo, endi sing anake sampeyan asli, endi sing anake lah terus carane piye ben bedakno anakku asli karo anak iblis? Wis, adakno lomba. Sing menang lomba anake sampeyan. Mergo anake sampeyan engko tak kei krepekan. Sing anak iblis tambarno. Ngono ta? Yo. Lah terus lomba yo apa? Ngene. Babak pertama. Kei lomba babak pertama. Lomba kongkon gambar swarga. Kongkon gambar swarga nyebutno apa ae sing enak nang swarga. Engko aku sing duduhno nang anake sampean. Sampeyan kan Nabi Adam kan tahu urip nang swarga, mangke sing ngoreksi Nabi Adam. Oh iya wis bener. Fif dalem moro kabeh Pak loro karo. Ngene ya Le ya. Sejatine awakmu iku sing anakku nggur situk tok. Sing siji anake iblis, tapi aku ra ro. Lah ngertine aku nek sing menang lomba. Nah, akhirnya dikei PR kali. Tolong gambarno, critakno, sebutno kaya apa swarga, siflanal jannah. Gambarno ya apa swarga. Sing ngerti apa jenenge berarti anakku tenang. Tur gak oleh cuntuan cah loro iku. Siji kongkon ngulon, siji kongkon ngetan. Wis. Nabi Adam mboten pirsa sing pundi putrane. Nah, malaikat Jibril mandhap nemoni putrane Nabi Adam sing asli. Lapo cah ganteng kok susah nggih diperintah bapak kengken gambar swarga nyebutno nyeritakno teng swarga. Lah kula dereng nate teng swarga, kula laire nang gone bumi nang celake Bontolo. Mboten ngertos. Ngene cah ganteng tak duduhi ya. Swarga iku ngene. Lah kalene iku ngene, sungene ngene, ombenane ngene, panganane ngene. Diceritakno sedanten, Pak. Wis kandha bapakmu. Wes melayu seneng. Abi kula pun ngertos piye. Swarga iku ngene. Oh iya bener. Wis berarti kowe anakku asli. Engko sing sitoke tak patenane. Sing sitok lek teko tak paten. Dilala sing sitok iku, Pak. Ketemu iblis. Lha apa sampean kok susah diperintah bapak kengken nyebutno nyeritakno gambarno swarga. Halah, bapakmu karo aku iku dhisik aku nang swarga jare iblis. Sik pengalaman aku. Iblis niku kan nang swarga dhisikan, Pak. Nggih kan? Oh, lahire dhisik iblis, senior dhek. Wah, dia ada wijek tas lahir. Aku wis puluhan tahun. Wis kene gambar. Sebutno kok swarga iku critakno ngene. Wis budal anak sing iki. Bapak kula ngerti. Ah, kok iso ngerti?
Sing sebutno ya apa? Surga niku ngenten-ngenten. Lho, lah kok persis Pak yo. Jawabane mirip persis lho. Padahal budale ngulon ngetan. Tur malaikat Jibril niku namung ndedai setunggal tok. Wah, akhirnya curhat, skor satu sama. Malaikat Jibril yo napa jenengan iki kok loro karone dikeki contekan. Malaikat Jibril jawab, sing tak dudui mek situ tok. Tapi sing situ iku didudui bapak asline ya iku iblis. Nah iku sing gregetne. Lah terus yo apa wis gampang. Iblis iku wedi karo neraka. Mergo benjing panggonane nang neraka. Wis ngene. Babak kedua. Anakmu kongkon gawe gambar utawa nyeritakno nyebutno isine neraka. Engko anakmu sing asli tak dudui. Sing anake iblis tak ndarno. Oh ngono nggih. Wis ditimbali sis dalem loro karo normal. Skore satu sama le. Nah, saiki awakmu tak kei PR gambarno critakno ya apa keadaane neraka. Ora oleh cuntuan, tak kei waktu sak jam. Sing siji ngidul siji ngalor, wis tanteni. Sing putrane Nabi Adam asli dudui kali malaikat Jibril. Apa le kok susah male diparingi babak kedua kali bapak kangge nyeritakno neraka. Oh ya gampang. Omongno bapakmu neraka iku ngene. Tingkatane sakmene. Sakon iku koyo ngene, lalu koyo macam-macam. Jahanam koyo ngene pun budal. Bapak kula pun ngertos niki jawabane neraka niku ngene-ngene. Lah lho iki anakku asli. Ya iki. Wis sampeyan nang kene enteni. Engko nek sing situk teko tak paten. Nah, dilala sing situk yo ketemu iblis malih. Lho lha kok jek nangis? Apa jawabane sing mang salah? Mboten. Lho lha kok nangis? Diparingi babak kedua. Kengken nyeritakno ya apa keadaane neraka. Halah. Aku iku diciptakno Allah sangka geni. Ya luwih pengalaman aku timbang Nabi Adam. Wes kene neraka iku ngene. Kok wendel Pak Iblis masyaallah. Ora wedi neraka ora wedi. Iblis wedine kali sinten Pak? Kali Allah. Kali neraka mboten wedi Pak. Diancam nang neraka selawas-selawas mboten wedi-wedine nang neraka. Wis akhire paringi contekan Buddha. Kula ngertos Bapak jawabane ngeten lho lah kok padha neh. Ya apa malaikat Jibril kok padha neh. Lah ya iblis pancen diwak kok. Sing siji tak critani tak kandhani sing siji dikandhani iblis. Lah terus yo napa? Wis iki babak ketiga, babak terakhir. Wis ra mungkin iki. Iblis ra mungkin. Apa iki babak ketelu? Anakmu kongkon nulis lafate lawang swarga. Lafate lawang swarga. Iblis ra mungkin ngono. Mergo iblis nek sampe ngucap niku berarti dheweke tobat. Lah iblis gak mungkin tobat. Mergo wis dinas kali Allah matine ya mati kafir. Wis akhire putrane budal pokoke gak oleh gumbul sijine rono nggih. Wah akhire pun sing putrane asli diparingi contekan lawange swarga niku nak ya tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapa sing duwe iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah duwe kuncine lawang swarga. Sono mantuk ketemu Nabi Adam pun ngertos Pak lafate lawang swarga niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis bener awakmu anakku asli. Enteni siji nek teko tak pateni. Dilala ketemu iblis. Lah kok susah malih dikongkon bapak. Lah kok kengkeng nyebutno lafate lawang swarga. Waduh, pinter iki. Ra iso aku le. Wis ngene, ra usah mulih nang bapakmu, lek mulih kon dipateni. Wis awakmu tak emong ae. Akhire anak iblis digawa iblis, Pak. Dipong iblis, melayu wedi saking Nabi Adam dipateni. Pun balik malih critane Nabi Adam. Karena Nabi Adam niku menang sayembara. Akhire keputusane Allah wahyune Allah dilampahi. Nggih niku Qabil badhe dinikahno kalih Buddha.
Sing Habil sing rondong ganteng dinikahno kali 5. Ibu Hawa wis nrimo, senajan rada merengut wis nrimo. Sing mboten trimo malih niku Qabil. Pae dikandani ngono. Nah, aku oleh wahyu teko Allah wis ngrabekno awakmu wis wayahe rabi. Awakmu wis wayahe gedhe, wis duwe penggawean, wis iso nafkahi, maringi mahar, mas kawin macam-macam. Nah, wahyune Allah oleh lahir bareng iki jek mahram, kudu silang. Qabil kok oleh labuda, sing kelima oleh Habil. Qabil gak trimo, Pak. Lho, aku ganteng kok olehe gak sepiro. Ayu. Ya penak adik. Adik gak sepiro ganteng oleh ayu. Gak trimo. Terus akhirnya ngene ae. Carane masing-masing kudu kurban. Masing-masing kudu kurban ngadakno napa niku persembahan ten Allah, sedekah nang Allah kangge mbuktekno endi sing ditrima Allah. Nek kurbane diterima Allah yaiku sing nikahi 5. Lah kurbane napa? Mergo Qabil niki sing mase wau nggadah pertanian kebon, maka kongkon nggak njukuk hasil kebone. Sing Habil mergo diwenehi peternakan kengken mendhet hasil peternakan. Nah, sing Habil sing adike pinter, Pak. Diperintah kurban ngibadahna Allah golekno sing apik, wedhus sing paling gedhe. Wedhus gibas paling gedhe, paling apik, paling lemu. Jos pokoke. Wis dikurban. Sing Habil niki karena gak sepiro ikhlas dijukukno tanduran hasil kebon iku sing rusak-rusak. Sing bosok-bosok dipangan hama iku diwenehno. Lah carane ya napa niku dideleh tenggene ndukur bukit. Teleh ndukur bukit masing-masing. Engko ndelok ngenteni bledek mudhun. Weke sapa sing disamber bledek terus ilang yaiku kurban sedekah sing diterima. Sing gak diterima ya gak ilang. Nah, akhirnya pun dideleh bukit karo-karone enek bledek dilalah sing wedhuse. Habil niku ilang. Berarti kurbane Habil diterima Allah. Sing weke Qabil niki bosok dirubung lalang. Sedekah sing mboten ditampi Allah. Nah, wedhus niki disimpen ten swarga. Wedhus sing Qabil wau Habil wau niku disimpen ten swarga. Kangge meneh jagane gentene Nabi Ismail pas disembelih niku, Pak. Dadi pas wae Nabi Ibrahim nyembelih Nabi Ismail, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat Jibril mandha, la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail nyauti, Allahu Akbar walillahil hamd. Disembelih dijoli wedhus, la wedhuse Habil wae. Nabi Ismail slamet sing kesembelih niku wedhus. Akhirnya jadi ibadah diterusno Nabi kita Muhammad SAW, ibadah kurban setiap tanggal 11 Dzulhijjah. Nah, niku nek ditarik malih rada mundur maneh mergo Nabi Ibrahim rumiyin kan diparingi kekayaan sing luar biasa. Unta wakehe ewonan, unta wakeh, wedhus yo wakeh. Terus diuji kali malaikat. Sing hasud itu iblis, mesti sing hasud itu iblis. Terus diuji malaikat, pendek cerita terus coba saya takonono Nabi Ibrahim duwe sakmono akehe unta karo wedhus iku umpama dijaluk Allah situk ngono oleh apa ora? Ngono lho, Pak. Wedhus akehe sakmono, unta akehe sakmono dijaluk Allah situk iku oleh apa? Nabi Ibrahim yo monggo jenengan pendet jenengan milih sing pundi monggo. Akhire rada dilem sampean pancen wonge ikhlas yo duwe sakmono akehe tapi jek iso napa niku paring sedekah paring tenggene Allah. Nah, Nabi Ibrahim rada sumbar. Aja
wedhus, unta. Aku duwe anak lho. Tak sembelih kanggo Allah. Sumbare niku, Pak. Akhirnya terus diparingi perintah nyembelih putrane kanggo muji keimanan Nabi Adam. Pun. Terus hukume kurban niki mayoritas ulama, kata-kata ulama namung hukumi sunnah muakkadah. Mboten sampai wajib, mboten sampai. Namung sunnah muakkadah. Kenging napa kok sunnah muakkadah? Nggih, mergi napa para ulama niku cekelan kali rukun Islam. Rukun Islam niku kan sing wajib mek 5 tok, nggih mboten? Syahadat, terus salat, terus zakat, poso, haji, kurban mboten enten. Kurban iki mboten mlebet zakat, beda urusan. Nah, maka karena tidak melebet gangsal niki namung sunnah. Lha apa kok muakkadah? Mergo ben taun Kanjeng Nabi kurban. Ora tau ninggal kurban Nabi. Bahkan kurban iku pun dadi tradisi jahiliyah. Mbah-mbahe Nabi Adam, mbah-mbahe Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih rumiyin ya kurban. Makane Nabi Muhammad terus dadekno ibadah kurban niku. Tapi wonten ulama sing mewajibaken. Nah niki hati-hati niki. Enten ulama sing mewajibaken. Wajib nglakoni kurban kanggo wong sing duwe keluwihan rejeki, kaya zakat mirip. Cuma wajibnya gak sampai fardu, gak sampai kaya 5 napa rukun Islam. Wajib ngono ae. Karena napa? Karena Nabi niku nate dawuh. Iki rada medeni, Pak. Kanjeng Nabi nate dawuh, sapa wonge kok duwe kajembaran rejeki. Sapa wonge kok duwe kajembaran rejeki, keluwihan rejeki, banjur ora kurban. Falayak robanna musola, maka ojo sampai cidek dedek musola, ojo sampai tekonan masjid, ojo sampai tanganmu musola. Gak kurban niku lho, ra oleh salat nang masjid, ra oleh salat nang musola. Koyok-koyok dihukumi najis. Nah niku lho. Niku enten sing pendapat. Ten riwayat lintune, sapa wonge kok duwe keluwihan rejeki ora kurban, maka matine karek milih. Mati Nasrani apa Yahudi ngono sampai dikono ngono Mas. Artine matine mboten mati Islam niku sing rada medeni. Nah, makanya enten ulama sing sampai ngukumi wajib. Tapi nek sing mayoritas ulama ngukumi namung sunnah. Mergi niku wau Nabi mboten sampai ngajibaken. Tur Kanjeng Nabi niku mpun nate kurban kangge umate. Nabi niku nate kurban wedhus kali. Sing siji kangge Kanjeng Nabi lan keluargane, sing ganjarane sekali sak keluargane. Sing setunggal niku kangge umate Kanjeng Nabi sampai dina kiamat, sing sampai mati saumur-umur gak tahu kurban. Nah niku Nabi pun cara ngono lah awak dhewe niki pun nyantol ten kurbane Kanjeng Nabi. Lek kurbane Kanjeng Nabi mesti diterima, Pak. Nek kurban kita kan ya wallahu a'lam ya muga-muga kurban kita diterima sedanten kali Allah muga-muga nggih. Tapi nek kurbane Nabi mesti diterima Allah. Nah, artinya satu kurban iso kangge wong sak umat Kanjeng Nabi niku. Oh niku secara hukum. Terus kurban iki hewane terbatas, nggih. Namung napa mawon? Unta, terus wedhus nggih. Terus sapi utawa kebu. Duwe pitik sak awat-awat ora iso dienggo kurban. Ngoten lho. Maka kurban iki ibadah sing spesifik. Sing duwe aturan ketat. Jenise kudu wau. Nek mboten unta, sapi, kebu utawa wedhus, gibas utawa wedhus kacang. Terus mangke enten malih usia umur. Umure kudu wis powel ngaran nggih. Wis untu anune susune niku pun wae tanpa pencopot. Nek ten mriki diwastani ya lek wedhus gibas ya setahun wis mancik 2 tahun, nek sing wedhus kacang 2 tahun mancik 3 tahun. Gampangane ngoten, tapi sing jelas powel. Tapi ngenten. Nek sing mampu ngangge hewan kurban dengan ketentuan sing wau nggih monggo pancen saene ngoten. Pancen saene ngoten. Tapi nek umpami mboten mampu
mboten napa-napa. Terus sing dikurban hewan halal napa mawon. Nggih, sing disembelih hewan halal napa mawon. Tapi mboten dalam rangka kurban. Hanya dalam rangka syukur tenggene Allah nek tanggal 11 Dzulhijjah sampai tanggal 13 Dzulhijjah niku memang digawe nyembelih. Ngoten lho. Jadi nek sing duwe rezeki ya nyembelih kurban sesuai dengan ketentuan yang berlaku nggih. Hewane jenise wau terus pun powel, mboten enten cacate, mboten enten sakite napa-napa niku sing pun mampu, sing regane ya rada lumayan. Tapi nek sing mboten mau dianjurkan tetep nyembelih. Mbok tanggal 10 mbok 11 12 13 nyembelih. Sagete napa? Ayam, ya nyembelih ayam. Sagete wedhus cilik. Wedhus cilik jek durung setahun, durung powel, ya mboten napa-napa. Tapi mboten diwastani kurban. Ya wis bacaan ngono ae. Lek ngarani ya bacaan, ngoten lho. Nggih. Nggih syukuran ngono ae. Tur hewan-hewan sing dikurbanno nek enten ketentuan kangge atas nama tiyang pinten. Nek unta, sapi, kebo niku unta, sapi utawa sak kebo niku saged kurban atas nama 7 orang maksimal. Nek wedhus setunggal. Berarti nek maksimal niku angsal mboten jenengan piyambakan kurban unta utawa apa sapi situk tok. Angsal mboten. Ora usah golek wong pitu. Aku tok ijen. Piro 20 juta? Nyong. Wes. Gagah, Pak. Lah anake jenengan, anakku tak tukono dhewe. Jenengan setunggal, anake setunggal, garwane setunggal. Oh, gagah Pak jenengan. Keren. Angsal mboten? Sangat-sangat boleh. Bahkan paling utama ngoten. Paling utama niku tingkatane nggih. Tiyang siji kurban unta, niku paling utama. Utawa tiyang siji kurban sapi setunggal paling utama. Nek mboten saged maka tiyang setunggal niku kurban wedhus setunggal. Nek ngandhape malih niku tiyang setunggal kurban 1/7 unta utawa 1/7 sapi. Artine Pak, niki secara afdholiyah lho nggih. Kula bahas secara afdholiyah. Nek enten pilihan, aku duit 3 juta iki utawa 3,5 juta. Mriki urunane pinten Pak? Nek pengin 3 juta nggih, wis anggap ae 3,5 juta. Nek ten mriku 3,2 juta. Mangke nggih santun regine. Oh, mantap. Nggih, wis. Mangke kurang langkunge enten tambahane nggih. Wis. Anggap ae 3 juta nggih. Aku 3 juta iki secara hukum fikih apike dimelokno arisan kurban sapi 1/7. Berarti kan 1/7, Pak. Wong siji kan 1/7 sapi, ngoten lho. Utawa aku tuku wedhus siji kangge aku tok. Saene ya napa nek munggo fikih saene wong siji wedhus siji. Saene, tapi kanggone wong sing kolesterol. Heeh, tuwek-tuwek iku pengine ya enak sapi. Kakehan wedhus. Kolesterol macam-macam. Tapi lek secara hukum lho, kula bahas secara hukum iki. Secara hukum fikih. Tapi umpami kok maslahatan pundi ten masyarakat, seduatan masyarakat ku lho ditakoki, enak endi akeh wedhuse gak ono sapi tapi ono sapi. Gak ono wedhus. Jenengan pilih pundi? Ya ono sapi nggih. Ono sapi buaga, Pak. Masjid kok nyembelih ono sapi siji, wedhus loro. Iku wis buaga, Pak. Timbang ono musala utawa masjid sapine 10. Halah, apa wedhuse 10. Wedhus tok nggonku ono sapine. Niku buaga niku. Nah, niku nek secara maslahat memang mungkin ngapunten nggih, mungkin pertimbangane napa kathah daginge napa-napa. Tapi nek secara afdholiyah hukum fikih niku langkung sae wedhus setunggal kangge tiyang setunggal timbang wong siji niku mek oleh 1/7 sapi. Apa maneh lek wong awam-awam kadang dikandani meneh kurban hewan kurban iku digawe tunggangan nang akhirat. Terus enten sing sanjang enten. Lah aku nek urun arisan sapi berarti aku ini lek goncengan karo wong liya. Dipikir model koyo nang kene berarti sapi
ditumpaki wong 7, Mas. Niku urusane Allah nek masalah numpak-numpak ngono iku. Sing penting kita niku aturane secara hukum sapi niku saged kangge kurban maksimal tiyang 7. Apa 7 iku kok numpak sapi bareng niku apa dikekno siji-siji ya wallahu a'lam. Jenengan ora usah ngurusi akhirat, ngoten nggih. Nggih benjing kula terangaken malih tentang tentang bedane karo akekah terus angsal mboten kurban kangge tiyang sepat kita sing pun sedo utawa sing anak sing ado benjing insyaallah kita lanjutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Untuk yang kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun monggo. Nah nggih. Siap nggih, Mas.